Hestungga Rumanik Jagat Rojo Dewaku Paman Paman Hari Sengguni ayo ndadake kagiat pangenilosi Paman Maniro Pijewen tengah jangan Maniro Paman Pati Peloso Jenar kalau nong-nong gira anak Prabu sakalangkung gurawalan panambiri pun ngabdi ngepatian dupi ngabdi tampiti balani pun maduku anak Prabu ngestino wonten ing Jawi sanget kuwato sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun ku mitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebi saking raos kumarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ingeng bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nok-nok paman bloso jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina mula diake matur marang Maniro samendang aja nganti ing karempit paman bloso jenar nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing madya padha prapting delahan menawi paduka anak Prabu Miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kaptiakare luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat saminipun gegladen olah kridaning kaprang samanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingeng bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nongkir kawula nok-nok dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone si paman lenggah matering datul negari Ngastina kawula nok-nok nuning nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi ing kepatihan pun sengkuni wonten ngarsa paduka anak Prabu Ngastina paman bloso jenar kasinggihan bapa Ngembandurna sarawuh paduka bapa ing saka lima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegahan para krami karaharjan rawuh jeng andika bapa Ngembandurna bapa ing saka lima astaga swala sila bertopo swala gimbal sumarante sumarante hawala hawala kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sowanipun ing bapa ing saka lima mangga widodo niskala sowanipun ing bapa namung kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampiya karya bombong raos sing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengandi kula lenggah bapa Ngembandurna oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sak mangke menika wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecakna anggen jengandi kula lenggah madaring datul negari Ngastina Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nopun yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga wonten negari Ngastina namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana sampun lo tampiya karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakna anggen jeng andika lenggah kawula nok-nok-nok nuli nggih sampun mboten kirang prayu nggih wiswanipun ingkang raka ing Awangga apa dirisira Dimas Kartamarma prayogakna ngrisi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartamarma lho sesembahan kula mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Kakang Prabu sembahan kula wis tatompa si adi atur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan diaji sembahan kula lan pratakna mering sagung kadang ingsun kang padha gantung sibu aja ngantun ing padha saur manuk jeneng Maniro nanti amba barake wigatining pasewakan lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula ingkang sinuwun ing Ngastina paman loso jenar bapa Ngembandurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana
dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jangandika sami. Monggo menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten ing Praja Ngastina. Ewadene ingkang putra wantun hangrawuhaken dhateng jangandika para sepuh. Mila ingkang saking menika mboten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina menawi dereng wonten wiyosing mangandika paduka para sepuh kebareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Anggen kula wantun hambuyungi dhateng rawuh para sepuh wonten madyaning dhatri negari Ngastina. Bawan paman Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih semban kula. Namung paduka ing menang paring panggesangan dhateng ing abdi kepatihan. Jernyatanipun kula menika sampun sagah minangka dados wrangka nata ing Ngastina. Mila tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina mboten nama aneh. Menawi sampun ngantos ta ing wancirina nadyan ing wanciratri kula katimbalan sowan ingkang bapa mboten badhe wantun suwala. Tartemtu tansah ngestu padha dhateng dhawuh paduka anak Prabu Ngastina. Mila ingkang saking menika nggir gandheng sampun sawetawis ingkang bapa sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu. Ewadene sak mangke kaselak nata ing manahipun ingkang bapa. Tumunten ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo nggir kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang paman ing Plasa Jenar nggir anak Prabu Ngastina. Semanten iki ingkang bapa ing Suka Lima nggir. Angken kula bidal saking mertapan Suka Lima persasak kadi kula jangkah jangkao. Enggal prapting wonten ing dhatriya negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana mosih salebeting manahipun ingkang bapa ing Suka Lima kejawi namung kalau kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun? Menawi kaperang kepareng dari ngakathah mugi hamba barono ingkang sejati ingkang bapa nedya midhangetaken ingkang tetela mbok menawi wonten boten repot penggalih paduka anak Prabu mboten kita sekedhik atripun ingkang bapa ing Suka Lima samangke dados cecolok obor penggalih paduka saha saged hamba bathi ngrungkut penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir yayi nadyan ingkang rawuh ngawungges semanten ugi pareng hamba barono ingkang sejati kula cumadung dawuh nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka yayi Prabu. Mugi yayi sak mangke kepareng mbah barono wigatosipun menapa dene kapaduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menika yayi Ngastina. Paman Arya wonten timbalan nggih. Bawa Durna wonten timbalan ing dawuh nggih. Iwa Kakang Prabu Karna ing kawungguh. Nggih yayi wonten dawuh. Wonten ing parapatan negari Ngastina dinten sak mangke menika kula boten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Ngastina tuwin kula mboten badhe ngrembak babakan kanalindran miwah. Kula mboten badhe ngrembak babakan kawula sanegari ngamak Ngastina menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak mboten sanes kejawi namung lelampan ingkang sampun kula lampahi. Udha kawis sabta hari kelungguhan dinten sak mangke menika. Mboten kanthi kanyana-nyana ingkang putra Ngastina pun Duryudana nampi nawala. Wonten nawala menika kala wau mboten sanes kejawi namung saking anak kula ing tresila genipun Wisanggeni. Wonten surasaning nawala sareng kula surasa. Ngantos telasing padha nawala menika kala wau Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin sanget dados nalindra wonten negari Ngastina. Mboten ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung kedah kelampahan mateng nalindra wonten negari Ngastina. Mongko nalika wonten nadyaning nawala dipun serat menawi ingkang putra Ngastina mboten maringaken negari menika wetah Wisanggeni sadremi nampi sepalih ewadene. Menawi kula mboten maringaken negari menika wetah menapa dene sepalih negari Ngastina. Wisanggeni nedya ngrebat menika kanthi sarana panca bakah inggih menika sarana peperangan. Bawan wonten dawuh nggih. Nggih muti bilih anak kula Wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten
parandine sampun kasebat misanggene menika titah dugal kewarisan misanggene menika pinunjuling apa-apa benten kalian saminipun kacarios misanggene menika dados katresnaning para Jawata turta dasari anggadhahi kasekten linangkung bebasan lare menika tinatah mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utuk boten sagedipun jongko kacintranakanipun menapa malih dipun jongko becaipun mila melang-melang raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menapa inggih badhe kelampahan ing atasipun kula menika Nalindra Ngastina ingkang sampun kondang kawenang kasor kalian wisanggeni bayi wingi sonten ingkang badhe diambedhah negari Ngastina paman lelampahan ing kados mekaten menika mugi kepareng paman asung pamrayogi dhateng ingkang putra Ngastina kedah kados pundi ingkang kula lampahi mugi kepareng paduka paman paring dawuh srana menapa kedah kula tindaken supados sak mangke wisanggeni saged nampi dhateng lelampahan menika saha boten saged anjabel negari Ngastina wonten pangwaosipun wisanggeni anak kula ing trep sila geni paman ploso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada mrapteng delahan sareng kula midhanget pangandika paduka ing kemekaten menika kala wau bloko suta kemawon tumuntenku mesar raos ing manahipun ingkang pamaning ploso jenar mboten benten ingkang kados paduka raosaken kula inggih mangertos bilih wisanggene menika nuwun sewu nadyan menika lare wingi sonten nembe ngancik jejaka ewadene wisanggene menika saged sinebat wiji sejati gesangipun tinresnanan dening para Jawata cinaket dening para dewa lan kinemulan dening para widodari mila mboten napa aneh menawi sanggene menika ngungkuli dhateng sak pepadaning para titah anak prabu wonten timbalan ing adau perkawis mekaten menika kala wau mboten perkawis ingkang gampil tuwin mboten perkawis ingkang entek mula ingkang saking menika babakan menika monggo rinembak ingkang langkung prayogi sampun mantos paduka menika maringaken negari Ngastina krana tumrap kula nggir mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun Nalindra maringaken negarinipun menawi dipun suwun dening tiyang sanes menapa mboten badhe banger bacin asmaning Nalindra Ngastina menawi tumunten paduka maringaken praja menika dhateng pun wisanggeni sinengguh panjenengan menika satunggiling Nalindra ingkang boten saged ngayomi dhateng kawula tuwin satunggiling Nalindra ingkang satemah kawastanan ratu ingkang jirih getih wedi mati miris satemah maras sabab badhe nyumurupi muncrating marus menika boten prayogi lungger bebasan sedumuk batuk sanyari bumi nadyan amung sedumuk batuk jembare nadyan amung sak nyari jembaring bumi menika kedah dipun totoi yen perlu ditotoi oncating nyawa ngeblaking raga tumrap kula kados mekaten pamrayoginipun lole muni lole kaya wis ora kuat to kena soal gembar manyar-manyar duning dungkul ana dadi alas-alas dadi ana dipate pripun Kakang Durna nek sing jeneng wong ngendika niku ketoke kaya gampang wong ngomong niku gampang ngaten wit gedhang apa pakel omong gampang lakoni angel kok sampean iso paring pangandika kados mekaten nuwun sewu penggalipun anak Prabu Duryudana menika bingung kodeng penggalipun anak Prabu Duryudana menika mboten pikantuk margi medal menapa menika tegesipun ora entuk jalan keluar mboten pikantuk margi medal tegesipun bingung bingleng penggalipun krana gagas dateng putu kula pun wisanggeni wisanggeni atur nawala dateng anak Prabu Duryudana bilih badhe nyuwun ngampil negari Ngastina badhe dipun agem wisanggeni madeg Nalindra wonten negari Ngastina mila penggalipun anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung tumunten ajrih menawi negari Ngastina menika tumunten dados kukupanipun wisanggeni krana piyambakipun menika prisa bilih wisanggeni menika satriya ingkang pinunjul ing apa-apa braja ing ngarep panjenengan yo ngendikake wisanggeni menika tinresnanan para dewa kinemulan para widodari bebasan dijangka larane ora iso dijangka patine tangel ampun kasembatan menika wisanggeni panjenengan menika sinebut wiji sejati wiji mulya nggih nggih
Dan nek sampean paring mangandikan negara Ngastina menika dikukuhi bebasan seduwuk bathuk nyari bumi. Nuwun sewu kula tak takon. Karo sampean mangsuli. Nggih. Nek panjenengan iki diajak perang anak Prabu Duryudana menika ngukuhi negara Ngastina. Sapa sing kira-kira maju wani adu arep karo Wisanggeni? Sampean, Pak. Engke napa pripun? Kula niku mengusul kok. Usul niku kudu ana tanggung jawabe ora mesak kepenake dhewe. Nek panjenengan dipate menika usul sinuwun negari kedadipun kekai. Kula ingkang sagah majeng wonten ing pabaratan. Lah menika tersipun tanggung jawab. Usul kok tanpa biaya. Mengusul tok menika lajeng kula nuwun sewu. Menika mboten badhe dipun agem dening anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika pados margi ingkang prayogi. Sumados samangke negari Ngastina menika mboten dawuh wonten pangwasipun Wisanggeni. Oh, Duno. Mboten dawuh, Ger. Menawi pemanggipun Bapa Duno kados pundi? Menawi pemanggih kula menika sak menika serananipun kados mekaten supados Wisanggeni menika mboten ngamuk wonten negari Ngastina. Ngastina menika dipun paringaken Wisanggeni. Lho. Kesik ta. Sampeyan kuwi duwe penemu kok sak kepenake dhewe. Nek Ngastina diparingke Wisanggeni, anak Prabu Duryudana lenggah menyang endi? Kadipaten Gajah Uya. Kadipaten Gajah Uya menika nuwun sewu menika wujude kadipaten. Menika ugi wewengkon negari Ngastina. Ing lenggah ing menika ingkang ramanipun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Dastarata. Tartemtu sinuwun Prabu Dastarata badhe nampi atmajanipun sami mapan wonten ing Kadipaten Gajah Uya. Sedaya slamet. Kurawa ya slamet. Nuwun sewu mboten wonten korban dumadosipun menawi paduka anak Prabu Ngastina menika badhe ngiklasaken negari menika dateng pun Wisanggeni. Nanging wonten raos kuwatir salebeting manah kula. Perkawis menapa, Ger? Menawi ngantos Wisanggeni menika bebasan ngemut gula krasa legi. Lah menika perkawis ngemut menika, Ger. Adanipun pancen mekaten. Tiyang ngemut gula menika krasa legi wekasan moh nglebeh. Lah menika, menika salokanipun piantun Jawi. Wong iki nek kepenaken wis sugih. Terus ngrasake sugihe moh dedana. Wis duwe ngrasake duwene moh weweh karo sak papadane. Menika tembungipun bebasanipun ngemut gula krasa legi. Kados Wisanggeni menika mangke menawi kelaman dados Narendra wonten negari Ngastina. Tumuntun piyambakipun menika ngrasaken sekeca kepenak. Lho terus moh balekke negara. Menika ya isa uga kelakon. Menawi ngantos kateman mekaten. Panjenenganipun anak Prabu kedah narima. Negari dipun wangsulaken kedah narima. Nek kula kok mboten cocok. Mboten cocoke pripun? Mboten nonton negara kok diwenehke wong kana-kana. Nganti akeh sing padha dadi korban. Budidaya supaya negara menika mboten dawah wonten pangwaosipun tiyang sanes nganti ditotohi oncating nyawa entek ing bondo nek perlu dilakoni. Negara kok dikekke karo wong kana-kana menika nuwun sewu. Menika pernatan pundi? Cara pundi kula tak takon. Lah saniki upama negara niku ora diwenehke Wisanggeni, nek Wisanggeni ngamuk sapa sing arep napaki kridane Wisanggeni kula tak takon. Pitakonan kula mangwangsuli riyen. Sampeyan nggih memang mangwangsuli pitakonan kula. Sampeyan niku ditakoni durung wangsulan kok genti takon. Jamak lumare wong dalan takon tinakon. Jan angel tenan. Angel tenan iki nek rembugan karo kakan. Lho, mboten angel nyatane ngoten iku Adipati. Nek nganti Wisanggeni krasa kepenak lenggah dampar terus negara ora dibalekke. Lho menika sampun dados tanggal jawabipun Wisanggeni. Tegesipun anak Prabu Duryudana mboten dados Narendra wonten negari Ngastina. Upami kedah mekaten menika cara kula mbok ya wis ora apa-apa. Wong dasare anak Prabu Duryudana menika le dadi ratu ten negara Ngastina menika wis setahunan. Inggih. Wis ngrasake kamukten. Lho, nek dilintir karo anake lanang, Wisanggeni menika ya anake lanang dhewe. Napa kira-kira awal? Nuwun sewu, mboten perkara awal. Ning niki negara. Asing ngomong kecamatan sapa? Lah nggih, napa wonten kecamatan Ngastina? Nggih. Leres Kakang Dono. Tur malih Dek Pate, sing jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu babaran kayangan. Wisanggeni menika laire ora kaya titah lumrahe. Niko babaran kayangan, laire Wisanggeni kemawon mbokne disiksa. Jroning mbokne disiksa Wisanggeni lair wonten ing Madyapada. Tumuntun dening Sang Pandya Benari Durga, Wisanggeni menika cilike bayine arep dipateni, dicemplunge wonten ing Kawah Candra Dimuka. Tumule dipun ayomi dening Sang Asih Prana, ya Sang Hyang Bathara Wenang. Kawah Candra Dimuka ingkang umume kados mekaten menika, sewu panase Madyapada rep sirep
ora panas. Wis anggene ora tekaning pati. Tumonten wis anggene goleki mbokne, wis anggene goleki bapakne nganti ngamuk. Teng kayangan, sampean kelingan mboten? Nggih, kelingan. Nah, napa mboten nampa wis anggene mriku bayi wingi sore kok ngobrak-abrik kayangan. Bathara Wisnu, Bathara Brahma, Bathara Basuki ngepit 12. Wedi karo wis anggene. Nggih. Pun mboten nonton lho Bathara Basuki. Nggih, nggih, nggih. Guru kula menika. Oh. Nika nganti kocar kacir kabeh mergo karep wedi karo Wisanggeni. Loh, lah saniki upama Wisanggeni muni ngetokke Jaya Kawijayan. Kula tak takon karo sampeyan, sapa sing mandelke teng pabaratan? Kurawa, Bang. Ah, Kurawa niku nuwun sewu arep murid kula ning kula niku jane ora seneng karo Kurawa. Kurawa niku lho wis bola-bali mirang-mirangke. Kurawa niku aja kok musuh Wisanggeni, musuh Petroke mobal mabul. Aja kok musuh Petro, musuh Bagong. Kowe mobal mabel. Lah kok arep musuh wis anggene niku sing dienggo menang napa? Nek sampean bahas Kurawa niki malah kula wali. Mang wali, mang wali. Nek ra penak mang wali. Kula tak takon karo sampean. Sampeyan aja mang takon apa? Kurawa kedadian kaya ngoten niku jane salah sapa? Lho, kedadian sing kaya pripun? Kurawa kok dadi wong kadang nata ning kok ora sekti babar blas, ora duwe kekuatan babar blas. Kula tak takon sampean. Kurawa niku murid sapa? Lah, Kurawa niku murid kula. Lah kok dadi Kurawa ora digdaya? Kurawa kok ora sekti mandraguna karo Petruk we kalah. Nek cara kula sewijining guru nyawang murid perang karo Petruk kalah iki nek cara kula gurune isin. Ah, kula kok biasa. Mboten isin, mboten, mboten ajeng isin. Wong dasare Kurawa niku ya goblok-goblok tenan. Nuwun sewu lho, Nder Anak Prabu. Mboten kok ngino dhateng panjenengan niki Bloko Suta sak estunipun ngados mangaten lampaning kedumados kata-kata Paduka Parasata Kurawa. Nggih. Nggih. Sing jeneng guru menika nggih, Pate. Nggih. Niku maringake wangsaning ilmu dhateng siswa, ngaten. Perkara ilmu menika kala wau ampuh apa ora gumantul kecake siswa. Nek siswa lek kecake ilmu menika tuwajo lahir batin. Ngilmu niku ora perlu ning ilmu ming sepele, ning bakal migunane tumraping sing nampa ilmu. Neng kosok bali nih, arep ngelmu nih menikah doyo nih sundul langit. Nek siswa nih nampo mau sakepi naik dewe, ngelmu niku ya ora bakal ono daya nih apa-apa. Mula ono tetembangan, gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Keleru toh. Nen, ngelmu kok gegarane wong akrami. Anu napa niku? Ngelmu iku, ngelmu iku. Ngerti ya? Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setiap butuh kasih ayo dibuka bareng-bareng. Wong ora ngerti cakepan. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Nggih, lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Nah. Dadi tembang niku pokokipun wonten kas menika. Menika menawi dipun bikak lajeng ditum setunggal-setunggal menika langkung sae. Gusti Allah paringono ngapura. Kok ana ya pendhita tegese kas nyantosani setya budya. Buma napa budya? Budya. Setya budya pangekese durhangkara. Tegesipun wong nek nampa ngelmu niku nek tanpa nganggo laku ngelmune ora bakal ana kekuatane. Ngelmu pasinaon kemawon. Wong ajar nulis, wong ajar maca nika. Nek entuk ngelmu saka sekolahan nang omah ora dicake, ora dilakoni, ora disinau, ngelmu nulis maca niku ya ora ana gunane. Guna kasantikan, guna kaprawiran. Diparingi ngelmu saka Begawan Durna. Iki cakno, nglakonana tapa 40 dina 40 bengi supaya kumandel ngelmune manjing ana ing sanubari. Nek ora dicake ngelmu nika ya ora bakal ana gunane apa-apa. Ibaraté kaya dene lading. Lading menika nek diasah niku bakal langgep iso dienggo ngiris. Ning nek dinengke wae ya bakare ya kethul, ora iso dienggo ngiris. Lho ngelmu niku wujude kaya ngoten niku. Nek Kurawa niku ora mung kethul, wis kebacut goeng. Dadi nek ora dikikirke ora bakal iso landhep. Ngoten nggih. Nggih. Kula kaya ngelmu. Kurawa kita nek ngelmu guna kasantikan. Lembu sekilan, aji lembu sekilan. Ya. Sendika, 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 sendika. Ning lakonana tapa 40 dina 40 bengi, ceplakep ora ana sing semaur. Dating plorok matane. Kuat apa ora? Kuat apa ora? Dah mboten iso nglakoni. Poso, ora mangan, ora ngombe 40 dina 40 bengi. Kuat apa ora? Dating plorok mripate. Ora ana sing semaur. Lho,
niku tegese lek lakoni lakune ra ora tuwajuh, ngelmune ya ora bakal ana kekuatane apa-apa, beda karo para Pandhawa. Pandhawa? Pandhawa iki durung kon pasae mlebu sekolahan wis poso sik kok. Ngoten nggih. Nggih, merga wonge wis kebacut seneng prihatin, seneng tapa brata. Lah nggih. Pandhawa tane ngelmu iki ngelmu wujude tampang sutra Jala Kencana. Nglakonana 40 dina 40 bengi poso. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Werkudara niku lek nglakoni swidak bengi. Napa mboten saya tumanjem ngelmune? Puntadewa lek nglakoni 150 bengi. Napa mboten tumanjem? Kurawa ya ana, ana sing iso nglakoni 40 dina 40 bengi ora mangan, ora ngombe, ora turu ning jero senthong. Citraksi ngejak bojone. Ah. Ais percuma. 60 dina 40 bengi karo bojone ning jero senthong iki ya genah. Betahe ra jamak-jamak. Nah nggih. Nggih. Durma gati ya ngono. Kon poso. Aja mangan apa-apa. Ora bakal mangan. Kejaba mau panganan. Ha ya wis. Siti-siti kae wareg. Kuwaci kae. Nek telung bungkus ya tetep. Wareg dewa. Nggih. Nggih. Kuwasi dipangan sak bakule ya. Napa enten? Nonten. Kartodendro nika. Kartodendro niku rawuh sing nomor pinten? 47. Kartodendro Kartorebo. Ha. Rumangsa kok ya kok tambah kesel tepate lah nggih. Nggih Kakang Dumeng nggih. Dadi nek miturut sampean negara diparingke kemawon. Mergi menawi negara menika mboten dipun paringaken kula kuantos nggih, kula kuantos. Menawi ngantos wis sanggeni menika mangke lajeng duka yayasinipe. Piyambakipun ginakaken cara-cara mawi atos sing balung wleting kulit. Menapa mboten percayaipun anak Prabu ingkang badhe kapitunan. Mawi ngantos wis sanggeni menika ngrusak negari Ngastina. Paribasan tumrape kembopeng Sukalima saged mestani. Wis sanggeni menika menawi wonten ngrusak negari Ngastina. Mboten ngantos telung kedheping paningal. Ngastina tertentu dados bumi angus. Suwe banget lete. Lali e. Lancar kok ya iso lali barang. Kula baleni nggih, Pak. Nggih, Pak. Menek Pak Dewa anak Prabu mboten maringaken negari Sinten wis dados sanggeni. Antos sing manak kula menawi wis sanggeni menika ngamuk punggung. Tertentu negari Sinten menika dados bumi angus, Dik. Anak Prabu Duryudana. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Kakang Prabu Karna ing ngawunggo. Wonten timbalan. Miturut panjenengan kados pundi? Yayi. Tumrap kula petanganipun namung gampil. Mboten wonten kok negari menika dipun suwun dhateng tiyang sanes. Sampun malih kok dipun suwun. Dipun maringaken ngampil kemawon mboten wonten ingkang lumampah wonten ing jagat menika mila menawi Prabu sajakipun semunipun ajre kaliyan anak kula pun wisanggeni kula nuwun sewu ingkang raka ngawangga menika sampun dangu kamatah minangka dados senopati mila dinten samangke keparenga kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng Paduyai Prabu Ngastina keparenga sakmangke menawi wisanggeni kiwa negari kula aturaken ngekai menawi wonten tantrimanipun anak kula pun wisanggeni menapa kinten-kinten wisanggeni sagah napaki kridanipun Senopati Ngastina inggih menika ingkang wonge ngawangga Narpati Basukarna yayi tidha madaning pasewakan negari Ngastina nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Sang Tapa Begawan Durna miwan Narpati ngawangga dadosaken kodhong sutane galih nata ing Ngastina Prabu Duryudana Lenggahi kanyup nangka wardu kanur janwan ganten wardu jawrang keca menang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tampe ngpunika sebab namo apa to kang dadi tarunane. Ora ana mantan rong kangge gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sawanipun satring drep sila geni Bambang Wisanggeni tuwin nganti ing ngeraka satring randu gumbala Bambang Antasena. Ingkang mantul mancat wonten iki minggah datul ya karya cingak kang samya mulat pangurung bae para kawula kanca biyak-biyak minggir dalan-dalan minggir nggih pancen bocah ora kena dirasani nembe kemawon dados wirembagan menika sampun sowan wonten Garing Ngastina
Kata Sundi kapan? Lagi mangga, tata-tata kelasa bantal digulungi. Kayak meropo paduka paring dawuh mekaten. Iya, iya, iya. Kula nggih nderek deg-degan nggih. Langkung-langkung wis anggeni jebul mboten namung piyambak. Nganti ingkang raka kadangipun inggih menika pun Antarsena. Inggih, tiyang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi nggih tiyang kalih menika. Yalah. Kok kaya ngene kahanane Kakang Durna kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur to Adipati? Nggih. Ngati-ati musa wisanggeni menika ngati-ati. Putu kula, soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka, Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun kula anggap kados dene anak kula dhewe. Kula wisanggeni menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara-Werkudara menika murid kula. Mula Antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cahe kendel-kendel. Iya nggih. Dak dadi kaya ngono ya. Nggir, wonten dawuh. Kanthi mbalana menapa wigatosipun wisanggeni sowan. Mbok menawi sak mangke wonten wolak-wali ing jaman wisanggeni anjabel menapa ing dados pepinginanipun nggir. Anak lanang Anindita. Bocah mursid iso mikul dremendhem jero karo wong tuwa wisanggeni Padharja sak praptamu. Pangestune Siwa Ngastina slamet tekan aku wa. Aku ngaturke basaku katur ya wa. Ya tak tampa nggir Cah Bagus. Ora liwat pangestune wakmu Ngastina tampanana. Tak gegem dadiake jimat Antasena Padharja. Slamet Pak Di. Nering sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Pak Di. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Tak tampa Pak Di. Suarane wis tegas kaya ngono. Saya teratapan. Wayah Mas Wisanggeni katuran Karaharjan. Simbah Patih ploso jenar slamet tek aku, Mbah. Ngaturke bedu katur ya, Mbah. Oh, inggih kula tampi nggir dipun sekecaken. Yo, wis ora kurang prayoga. Angger Antasena katuran Karaharjan. Slamet, Mbah. Bedu katur ya, Mbah. Inggih kula tampi. Pengestune pun tiyang sapa kelat rinampi tak tumpa gawe gedening atiku. Inggih dipun sekecaken anggenipun wis kepen ora kepenak, Mbah. Dekene rung rampung wis wangsulan. Mboyo sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu. Selak pengen jotos si wong kok ni. Watuk Dek Pate, mbok ngombe obat. Nggih. Putuku Wisanggeni Cah Bagus. Putuku Wisanggeni Cah Jlunet. Padha kali Harjo nggih, putuku Cah Bagus Wisanggeni. Iki Eyang Sukolimo. Heeh, Eyang Kakung. Aku ngaturke bekti katur ya, Eyang. Oh iya tak tampa, tak tampa. Pengestuku tampan ana ya Wisanggeni. Iya, tak gegem dadiake jimat. Piye kabare bapakmu ra yo slamet to? Pengestune Eyang Durna, bapak Mangya Wilujeng. Syukur, syukur. Kae muridku sing tak tresnani. Bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe. Anak tunggal bapa biyung. Mula ora ana nek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe. Iya, Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane. Haah, haah. Antasena, apa Mbah Kakung? Slamet tekamu. Wilujeng niring sambikala bekti katur ya Mbah Kakung. Oh iya iya iya, tak tampa, tak tampa. Pangestune simbah tampanana ya. Ndak gegem dadiake jimat. Engko mampir suka lima. Wis rampung perkarane. Aku wis kapok ning Sukolimo. Nang apa? Rambute Mbah Putri tak tarik kok nyepak. Kuwi sepak Mbahmu Putri. Hooe Mbah Kakung, ora apa-apa, ora apa-apa Mbahmu Putri kena nyoprak ora seru. Aku iki sepak bola-bali nyatane ya ora apa-apa. Iya, iya. Prayogane ya Antasena, wis ora kurang prayoga Mbah. Wisanggeni Padharja. Siwa Ngawangga slamet tek aku bektiku katur ya wa. Iya tak tampa. Antasena Padharja, bektiku Pak Di. Iya, Antasena tak tampa. Wisanggeni. Apa Pak Di? Apa wigatine dene sowan wangga tanpa tinimbalan? Bloko Suta cekak aos, ora bakal tak kalang-kalang rembugku. Pak Di wis nampa nawala saka aku to? Iya, wis tak tampa. Syukur. Yen ngono Siwa Ngastina wis nyurasa isining nawala. Ya pancen wis tak suroso isining nawala. Lah,
nek wis nyurasa isine Nawala, mestine Pakde wis ngerti apa to sebabe aku atur Nawala. Mula kang saka kuwi dina iki aku nanjihke. Pakde maringake wujuding negara apa ora? Nek ndok paringake ngaturake panuwun dene ora. Ya wis. Ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Nanti aku mung wong loro, aku nak mengkon bondo ratu ngestina nek nganti golek wektu sedina wae ora kelakon aja tuntang wisanggeni. Dos bendi paman? Lah nggih monggo pindah kos-kosan mawon. Eh, kula kok kuwatir suwe-suwe nggih. Bisa geni. Apa? Sadurunge aku menehi wangsulan karo kowe. Iya. Aku tak takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina? Ya sejatine mau kepengin ngrasake wae. Mergo dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu. Ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe ora gelem ngrasake dadi ratu. Aku sing kepengin ngrasake dadi ratu mula sing tak jangka Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang mbok bakal mbok lenggahi? Mergo Ngastina iki darbae wong tuaku Pandhawa. Aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki darbae wakmu Ngastina. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina iki darbae ing para Pandhawa. Kok ngandi kowe ngerti ya to Ngastina iki darbae wong tuaku Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya diceritani karo para sepuh. Diceritani karo wong tuaku kabeh. Ya mergo saka pokalgane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Mekasan Pandhawa wiwit cilik karo Kurawa iki dibentrik-bentrike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Destarata ingkang Eyang Destarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat Esming Rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang ngendi dunungi para Pandhawa wekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute wekasan Eyang Destarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa iki isih urip. Lah sing ngandhakne nek Pandhawa mati, Pandhawa mut pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok omongi nang kene, ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Patih. Mangane ora diarani. Nggih, nggih, kula wis kerasa kula. Ora bakal kula tak selaki, kula dodo Kakang Durna kula dodo. Lah mula wis satrepe entuk aku kepengin lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina. Mula apa Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis. Iki wis diajab dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrahke karo kakangku sing randhu Gumbala Dr. Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya Kakang. Iki lho Dok, wisuda iki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dr. Andes. Aku sing SPDW ratumu kok. SPDW apa, Mbah? Sepeda. Wong sing ora dong singkatane kok. Kulo wektu dina iki aku ingkang bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan ning Siwa Ngastina piye? Wangsulaku. Ngastina bakal tak kukui. Ngastina mbok kukui? Yo. Yen ngono Siwa Ngastina wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke Siwangu kuwi negara Ngastina lan aku adem karo Ngastina. Monggo wis kudu dadi peperangan mergo yen Siwa ora maringake iki pancen tak ajab dadi ning peperangan. Yo. Saiki aku tak takon, sing arep tok patah dadi senopati sapa? Apa yang patih ketuan nek tumrap aku? Apa yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara? Aku ora wedi mungsu Yang Durna. Apa sapa sing bakal pariwangsulan lan bakal dadi tetameng wakmu ing Ngastina? Ya kuwi ora lek kejobamu wakmu ing ngawungga Wisanggeni.
cumangka kanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumalu do kumalu do kundur ketop lemembak menyugang kumambang ing hong wisang geni si wong awong go piye kowe ngerti aku sapa si wong awong go ya kuwi si Adipati Basukarno dene pangkatku ning negara Ngastina sampean kuwi Senopati yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh aku ingkang bakal kudu namengi sarta dadi Banten sago minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh kula kangsong aku yen pancen kuwi njaluk negara Ngastina wisanggeni ayo kalahno Narpati Basukarno wo dadi wis diniati to ya aku ora bakal wegah ya mong aku wis menehi dalan sing apik yen pancen si Ngastina bakal maringi negara Ngastina aku ora bakal njaluk sarana peperangan ning gandeng dikukuhi ya nyuwun mangapura nek aku peksa ndadekake perang ning negara Ngastina rasakakan gurung tanpa guna ayo saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekaning pati dudune ngene mamane wong ater kang dedan Kakang Antasena piye metu njaba mungsuhe si Narpati Basukarno ora usah wedi tak enteni njaba ni wonten dawuh nggih sampun ngantos ajri kangelan ketabaken sanggering para soto Kurawa inggih toto samapta ingga disawi geng diri anambak lampahipun wisanggeni kalian pun Antasena nuwun ngestaken dawuh boten wonten dawuh nggih sampun ngantos negaken dhateng para soto Kurawa panjenengan gandeng sampun bukti wonten negari Ngastina kedah mbelani dateng pun Kurawa bapa Nembanduna. Oh, iki nggih. Namung nyuwun maaf ten awak kula kok gemrebek mboten kanten-kantenan. Gemrebek ngopo to Kakang nek didhawuhi kok mesti sampeyan kene ora cocok karo atine kok kaya arep selak-selak kok. Lha ibu Durna mboten tumandang karya ateges wonten dumun bapa Durna mboten tresna kaliyan negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kadur lari-ali. Kartu marmo, wonten timbalan budal nu kang padha sepeng sun kundur ngedaton nuk-nun marmadal pasilan nyun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karto Marmo Kakang Antasena piye iki wis dadi tegese Siwa Mak Ngastina wis ngukuhi negara Ngastina ya malah mau cetha banget pengandikaning Siwa Ngawangga yen to bakal mbetengi negara Ngastina piye kowe wani ora nih ora ana sejarah Antasena kok wedi ora ana. Luwe-luwe aku nek manggon ning bebener dasare niatku mung nyuwun ngambil negara Ngastina. Ewa dene Siwa Ngastina ora maringake lan wis diniati dadi ajanging pasulayan ora sawedi. Ayo piye karepmu? Kowe sing tumandang nek ana rembuke aku sing ngladeni. Yo karepmu. Kurawa petoke dundurke Kang. Yen perlu Kurawa kabeh dirangket sak Duryudanane. Yen Duryudanane iso dirangket gampang aku nggak dampar ke Prabu Ngastina pamujimu yoni sing hati-hati kakangku cah bagus Antasena. Piye, Pak Dhe? Ngemban dawuh timbalaning pepunden Ngastina, luwe-luwe Paman Harya Sengkuni. Dawuh kelawan soto kula wekinen samapta ing gati sawegaing diri.
mergono menungso kang aran Antasena karo Wisanggeni bakal bedah negara Ngastina. Pancen tak sengaja. Mula saiki rembuge digawe gampang bae Pak Di. Nek Pak Di kepareng maringake negara Ngastina ayem tentrem ora ana apa-apa. Wis tak gawe rukun sakabehe. Ning nek Pak Di Kurawa luwe-luwe Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina ora diwenehake karo Wisanggeni. Ora kita ngomong sak umuring jagung sak uruping damar aja nglakon dosa. Aku yang bakal mbondo Pakde Pakde Ngastina. Bola-bola ban suaramu kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Apa kira-kira Antasena sago ngalahke para soto Kurawa sing dadi nyatane. Ayo saiki Pakde Kartamarma ngejak apa? Taladeni ora minggat sono Ngastina tak tegeli Antasena. Aja ngendika diketegeli. Burung karuan sampean iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Nang kene margaring patimu Singalena Prapting Lalis. Ngati-ati lho dene pusaku. Swatamai lho jangkar karo aku arep ngopo kowe ora minggat tebak dadamu ning marganing patimu ora lunga tak ritke suket kombor wah setan arep dikombor aku kowe anak jaran cangkeme mati kowe. Yeah.
Cina? Iya, Pak De. Ola canggleleng kowe. Kepalat pelang kok ola celius. Ora serius piye? Maca kaltomanmu tok ngeneke. Aduh aduh aduh. Aduh aduh aduh. Pelang kok tanpa tenaga. Sing dadi nyatane kowe njaluk apa piye? Anto Cina sing apik, sing apik. Aku cuma modal tenan nek to ngono iki. Ayo, are ngopo? Mati mbek aku. Ayo, ngantemo sak tutukmu, Pak De. Woi, edan kepala jangklik. Ojan, pecah silamu. Cemplok. Ajul kumul-kumul. Anta Cina ulah main-main. Ulah main-main. Kula pun matur. Piye trumbiyen tekan sak niki kula ngene kok menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak, tumbak kula cocokke dadane Antasena, ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Pancen bocah kae mbuh. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho la iki niku man. Lah iya. Terus kula namung dinganten kene ku awake panas kabeh. Ngenten iki. Mak nyas, nyas. Mbok dipresake. Nek awake panas. Sampeyan iku nek omong senengane sembrono nek akon sak kepenake dhewe kula simanggaken. Kula kalah musuh Antasena. Mestina bedah ya karemu, ora ya karemu, ora bedah ya dibedah. Kula simanggaken, Mas. Lagi tantang-tantangan wis diseni-seni ki Antasena. Muni ngenten iki, suwatama wani aku karo aku tak ritke suket napa edan. Dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran. Wah dicetak-cetak ki ora. Lho semanggaken man. Kalah dul, kalah. Mung Antasena karep menang sarta kanggo menang apa? Nggih, sile angen-angen iku menang man. Heeh. Nembaleng ketemu Antasena kuwi artine dadi ciut. Weh. Ning likopul kebaca cumbal. Ayo Pak Di tulung ganti ngantemo cak tutukmu. Wak juwata si diadane juwata si silae. Hmm. Terus lino pangendo kula saut tangan kula duantil rai kula man. Tangane untu Cina niku ketoke cilik ning bareng tiba ning rai gedhe banget, Pak. Mak tembel. Hmm. Mosok tangan iso gedhe dhewe. Asli kula ora ngapusi. Ayo ben nyoba mang jajal iki. Wis rasah tak rasah jajal. Namane ku jajal-jajal atau dituku. Mula bakule ya cengit. Ah barang niku lulus kula. Diantem candha sira kula diantil buet. Cekel sira kula dijengkel kene ditamani teng dhuwur kula wis ndak Cina lah macam-macam lho. Lah macam-macam kula ngerti nek ajeng diuncalke. Sidane diuncalke bener. Oh. Tiba. Dan cedak con kontrol. Hmm? Teng cedak con kontrol. Son kontrol. Con kontrol. Mak telebok ngoten, Mas. Ya wis mundur kana nggih, Man, Mas. Lekoco. Urung. Durung. Durung diundang kok wis wae. Kekepidak, Man. Kepidak sapa? Tutur-tuturmu gati matane mlaku rasane. Ala cengojo soli. Maju ra, Cit. Ora ketang ming sesasa ubengan tok ubengan kuku-kuku kula ta majuan. Ha iya kena. Mumung-mung suwe. Antasena paten ana. Kok cepet banget.
nenek perang niku cecekan-cecekan. Oh. Lang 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 lang. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lha iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik, sik, sik. Iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep marung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan omong dhewe to, citraksi ana sego entekno. Ya ampun, ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena patenana. Wah! Mes komunikasi. Krungu-krungu kula citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukane teri. Nek yo entek. Entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mati Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antasena pateni. Lah ra wani. Ngamani ana minggatno, minggatno kae minggat. Iya iya ora nesu man wong sing jeneng salah alamat niku ya entek entuk wae. Oh sing jeneng wong-wong kon mulu. Ah piye? Dudu-dudu ngomong kae sae. Wong sing jeneng wong urip ora ning alam padang niku kedurungan ino lali salah pes lan mati. Mumula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ah iya. Wis ora apa-apa. Nenek cara aku salah tombo iki mbok yo mbaleni maju. Membaleni juga uang. Hmm? Wis juga uang. Ya wis kana lunga kana. Kana-kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyen-nyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Ha. Seserep. Ha iya. Sesegotok. Ha iya wis. Ya golek wedang kono. Ana upa sing ganjel ning telak. Nah iya. Mamang cuthike. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju kok ora sida berangi nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin kowe. Ah, mboten, Man. Kula kok biasa. Ora isin. Rak. Limuni rak nganti amandele keder. Rak rak nek kuwi idu Jah mantu cakole kebangetan lho dur dur aja jawi wae dudu kowe dur sasana lha takira nek ku dak aku e wis kalah kok metametu metametu bisa ndak beda ya ah iki lek mung guyu kok kaya ora alus to dur wedi mung se Antasena nggih tandangane pun benten sangge gamelan ya kesel awake doan lho rasane ora karo-karuan Sik, urung pernah kok saya. Mangkato. Antasena. Apa, Pak Dik? Wani ya, sing tau dinampung mrene kok. Tutuk istilahmu. Kuwi sing tuwa sisan kon rene. Tapuki sandal ki wonengen. Omong nek aku ora melu-melu ngene ya. Oh, sampean ku jireh kok ora. Ojo layu, Pak. Karto Marmo Citraksa Citraksi Durgempol Kurawa iki nek kon dawuhan seneng ora jawab sama. Eh. Si. Durgempo. Sound sisteme pateni. Oh iya. Mangsane ora. Lah.
Halo. Tuwek anu ora. Kowe iki ngetapke dulur-dulurmu kae, Pakde-pakde kok nonting brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Guayem ora jamak-jamak. Urung karuan menang kok glelenge ora jamak-jamak. Sing dadi nyatane, yo kowe apa aku sing tekaning pati wadi. Woi aja nganti tekan mati. Ga ngono tekan mati yo urip pisan kok njujukon mati moh. Sopo sing kalah wae? Yo. Carane manut. Manut karo kowe. Kowe bayi aku wong gerang nek nganti aku sing nemtokke izin. Sing bocah sing nemtokke. Yo. Adu ndas. Yo. Wani ora? Wani wae wong tuwa e. Yo, mundur-mundur. Sing nabrake aku apa kowe? Awe cak nom tak nek kamar dekan. Kowe nabrake sirahmu ning sirahku. Sopo sing semaput kuwi sing kalah. Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Oh. Oke, toto. Gentenan lho. Iya. Iya gak deh, apa-apa tak gilelek ini jenenge perang warok ini. Ayo gentenan. Ora apa-apa to ya. Ini jenenge perang tenanan ini ngene iki. Iye kok mandeg. Ora ndasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok padhe ra wani. Yo le, modar kowe. Ah. Iya. Ah. Wah, apik rame. Yo to. Yo. Keseron. Nganti minger ndasku. Sing dadi nyatane. Yo. Piye? Rada buyer ya. Yo. Nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu wae. Rada ado, yo mlayune rada ado. Mati dhek aku kowe. Jan. Mundur rek. Mati dereng aku kowe. Rampung kowe. Juwoke watu kali ora mecotot sirammu. Aku ora. Anggepe apa kene ya mumet tenan e. Dijias-jias. Piye, Dur? Kok kalah ki piye? Dur, Bang Edan. Dur, Lho kok Malik Paman. Genah kono wis mlayu kok. Wo lah setan Antasena ngapusi. Wo nggawa watu dipaske bathuk. Kula ngekop watu maji meneh gah. Luweh. Maju wae, Dur. Mo. Kula niku dapukane kiper ya kiper. Dapukane kiper kon maju, kena kegulan terus. Diapure ora.
wong omongane Bagonge kok tak tiruk-tiruk kita dur kowe iki demen dadi ora kajen Kakang Penemban Durna kula semanggaaken Kakang Penemban. Sudah mana orang jebol sih yang mau tuntang pengawan Purnomah. Ngopo mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundomane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundomane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai tro. Lho. Aku celok ngapura. Nyok tak balikke, Mbah. Aku ora gelem kukup pusakane liyan. Tambani. Iya, tak tambani antane matur nuwun ya Jabang. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ki ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono utane kok. Nyok tambani. Tambani sing apik. Ayo, ayo. Kok nambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panon. Antasena, udus kowe, udus. Ayo, ayo. Keke yo keke. Yo, nek sampeyan tetep wani nerjang aku ditelono, pusaka tak jaluk meneh, tak rebut meneh, tak pendem men kowe nanti pusaka. Ora wae ayo lunga. Padhe ngawungku. Iya. Yen Kurawa iso tok obrak-abrik, yen Bapak Penemban Durna iso kalah karo kowe, tumuli kok bondur marang Sukarima. Nang saiki aku coba. Sing nang ngarepmu sapa? Padhe ngawungku. Kowe wani karo aku? Nek aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo padhemu ngawungku? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad. Nggon-nggon labi karo adekku Wisanggeni. Nek wis sanggeni ora krakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawung, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati Ngawung? Ora, aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak dermo nglakoni urip. Wondene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawungga, tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu. Mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan.
Neng nganti bapak ora trimo ngamuk neng ngawong gue piye? Sampean wani nandingi bapak? Hah? Pak Di, kok meneng wae? Sampean wani nandingi bapak? Upopo bapak iki ngom perang karo sampean? Mak cilik Janoko ngerti nek aku tok pateni mesine ora trimo. Sampean dikrubut Pandhawa. Sampean wani karo Pandhawa, aku percaya Pandhawa kalah karo sampean. Mergo nuwun sewu, sampean iki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampean karo ora Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampean miku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalindra Ngastina bakal mbilani Nalindra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Noto ngawongko butuh sumpah bilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya lahir batin sampean iki tresno karo Pandhawa, tresno sak anak-anake. Terus saniki nek sampean arep mentul karo Antasena paten ana, bisa ngelisan paten ana. Kalah kabeh nek karo Narpati ngawongko, ora ono sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarno. Bisa ngene iki anake Janoko ya anake Basukarno. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarno kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bacen asmane Narpati Basukarno mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandang ki ditung ora mung waton grusa-grusu wae. Wisanggeni sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Ger. Malah ana Prabu Basukarno wangsul wonten garing awaga. Aduh, Ger, menika kados pundi? Jagat Dewa Batara menapa iki kelampahan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng nandhingi ridhanipun Antasena Wisanggeni, menapa wonten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara. Monggo sakmenika pados margi kemawon. Bodono kados pundi? Oh, mlajar, mlajar. Medal alun-alun pengeran sampun ngantos kadrangan Wisanggeni kula menawi Antasena Adipati harus ngene pripun Kakang Durna sampean mang mlayu goleki Pandhawa wondene kula kalian anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mangore nyuwun pambiyantunipun Sang Pandya Betari Durga Adipati sewang-sewang man Kakang. Aku nek ngejokke kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arep wonge nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek temandang cekat-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun. Aku ora seneng dialem mokni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tangel amun aku gelem tumandang karyane mergo gedine tresnawu karo adiku lanang Drepsila Geni, Wisanggeni. Wong cocokmu iki mung karo aku, nek ora aku sapa meneh? Lah iya. Lah iya. Ning kowe ya blas ora ngiwangi aku, blas ora ngantem Penpurawa siji-siji yo. Aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing tumandang, nek ana kole sampeyan sing tumandang. Ha iya. Hai. Ha terus kok sepi? Hai jahene kok kon rame iki apa ora dur turu apa piye? Kowe aja edan lho kowe. Ki tak takoni tenan. Iki si wong Ngastina mlayu golek Pintasraya. Terus karemu, Kang, apa? Niatku kudu bondo Ratu Ngastina, mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngonku lenggah dampar kebareng Wisanggeni. Mlayune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh, doyak meneh. Wah, jan edan kowe iki ora nganggo leren babar blas.
dioyang nganti kecekel. Ngendi kene kecekel bondo, mbak aku tak dadi ratu. Yo manut karo adiku lanang. Tobat, tobat. Sode selikor dino. Mula to kayangan dandang mangore keterak panas. Ingkang gawe goro-goro satemake kok baju barat jim setan mripayangane kepodo nungsang kuyang gudel bingung numbuk bentus playune. Jebolana titapu jangkara ingkang munggah ing dandang mangore tobat, tobat iki kaya begawan Durna. Ah, mangaten manja Bathari. Kemarin kula ngaturaken sembah sumeng kepeng pambekti kula kunjuk Pandya Bathari. Matobat, tobat tak tampa Begawan Durna pangestu tampan nara. Kula pun tingga jimat paripendayana ing kasantosan. Duryudana Raharja nggir. Tansah pinangganing kawidadan. Niring sami kula, Eyang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya tak tampa pangestu ning wuribu tampan nara. Kula pun tingga jimat paripendayana ing kasantosan. Sumangkonggon muswana ning dandang mangure ana wigati apa kulup Begawan Durna apa tine Duryudana teko katon rengu kang dadi pasuryanmu kulup nggir Kurupati Bapak Perban kula wonten dawa monggo kula aturi paring dawuh suhun munjatur ngersanipun Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga menika istrinipun mekaten Pandya Bathari mboten kanthi kanyana-nyana jebul negaring Astina ketaman Ruhara ingkang dipun tuwuhaken saking moganipun inggih menika pun titampu Jangkara atmajanipun para Pandhawa anakipun Janaka inggih menika pun satrum Drepsila geni pun Wisanggeni anggenipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina piyambakipun kepengin sangken boten kita namung sakedheping netra badhe kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina kula nuwun sewu Pandya Bathari andatosaken kogel kagelan penggalipun anak Prabu Duryudana tumuli dados regejegan sawetawis wonten ing Dhatulaya. Nanging jebul Wisanggeni adreng kekarepanipun anggenipun badhe kepengin dados Nalindra. Satemah dados panca bakah. Nanging sepinten to bangkinipun para sata Kurawa nandhing ridhanipun pun Antasena wayah kula. Teman para Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan salang tundang tubuh dujung. Klebet ingkang wayah Nalindra Ngastina tuwin ingkang wayah pun Begawan Durna ugi kepelajar wonten ing dandang mangore. Wonten ing sowan kula menika mboten sare kejawi namung nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Pandya Bathari. Keparung ami tulungi dhateng Begawan Durna menapa benen anak Prabu Duryudana. Sumados Paduka saged angendhaken kamurkanipun Wisanggeni ageng saged angarangke dhateng pun Wisanggeni menapa dina Antasena Pandya Bathari. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu Ong Durna kula wonten maring adhawuh Duryudana timbalan Pandya Bathari panjenengan Wisanggeni iki bocah sing ora kena disangga enteng jernyatane kuwi babaran kayiwangan tertake nyebutake to Wisanggeni kuwi wiji sejati oh inggih inggih ya to yen pancen kaya mengkono tak coba ning ngelik karo Wisanggeni yen pancen Wisanggeni ora kena dielekake ya wis mbok menawa aku kudu tega karo Wisanggeni apa dene Antasena nanging ora prayoga lamun kowe ninggal negara Ngastina paringipun kowe ninggal bali menawa negara Ngastina titi preksanen sarta awat-awatana negara Ngastina aja nganti ana bab-bab ing ora prayoga wonten dene Wisanggeni kelawan Antasena aku ingkang bakal murba masesa oh inggih inggih menika mekaten kula nyuwun pamit Pandya Bathari sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang sing ati-ati putuku Kurupati aja kaya bocah cilik yo nggih Yeah.
kita lamun kawekasan jika bisa geni moyo Wisnu Prang Pratinto bisa geni moyo Wisnu Pratinto oh bato-bato mati ke orang mangling kaya bisa geni iya yang Betari aku yang soan betiku katur yang iya iya tak tompo entah senar arjo iya mbah selamat tak aku orang lan suwi jopo sumeng konggun mung api antara ngarsan ini yang mau pandio Betari Durgono wikati apa kulung orang sandadak kanjeng yang tutup-tutupi marang lelakon panjang tak sengaja aku bujung kelawan siwa ngestino mongko melayu ini ngeroneng kayuangan dandang mangure saiki moro gage prasojo Kanjeng Eyang Batari nyingetake Ratu Ngastina menyang ngendi? Yo, Mbah, ngaku wae. Adikku wis anggene lagi makantar-kantar atine nek kan sampeyan kurang aku, gawe nusune wis anggene nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Katobat, Mbah. Pancen wasis ngerti marang lelakon wis anggene nanging coba to pikiran. Apa ya wis pantes to wis ketoku kepengin dadi Nalindra lah kok dadak ngrebut negara Ngastina. Mestine akeh negara-negara ingkang kudu mbok bedah. Sarta kowe bondo ratu, sawise bondo ratu negarane mbok lenggahi. Ora kok negara Ngastina kose. Aku pancen duwe niat bedah negara Ngastina lan bondo ratu Ratu Ngastina. Lan aku bakal lenggah ora ning negara Ngastina. Apa ora ana negara liyane? Aku ora duwe niat lan kreket kepengin lenggah dampar ning negara liyane Ngastina. Mula yen pancen Ngastina iki dikukuhi rame-rame antas malam-malam bakal tak putuk. Sapa wae ingkang labi Ratu Ngastina tak katutke dosane. Patobat, Pak. Yen upama yang muda ndang mangure kuwi menggak kekarepanmu nduk anggap yen aku nglabi Ratu Ngastina mesine ngono lho apa kira ora kowe wani karo Pandya Betari Durga sing tak wedeni apamu apa Pandya Betari Durga ora menggalih yen to aku wis kagungan pusaka ya kuwi gada inten apa kira-kira dewaning panggoda pangrencana Pandya Permoni kuat nadai gada inten didum nih lho didum apa nih jadi duwe inten kowe ora dienggo dhewe nek duwe inten oh lah kowe iki nuwun sewu tuwa kowe ning jebul goblok goblok dhuwurmu mlocot karo kakang nek uneke goblok sing nak kandhake kuwi godo inten apa pusaka terus niatmu pusakane arep ngopo lah kowe iki ra wis ngerti to kowe tak kandhani ya Kang sejatine kowe karo aku ki ora iso mbelani Pandhawa sesuk Bratayuda. Oh. Kowe karo aku kuwi ndelakon dhewe. Lelakone. Kowe karo aku kuwi duwe kewajiban mateni Betari Durga lan Bathara Kala. Merga yen Bratayuda dadi Bathara Kala karo Betari Durga isih urip kuwi Pandhawa ora bakal menang. Terus aku diparingi dening Sang Hyang Pukul Nasih Prana wujuding pusaka ya kuwi pusaka Gada Inten kon ngalahke Betari Durga karo Bathara Kala. Mula Betari Durga kena ngerti Gada Inten mesti gilane kepati-pati. Weh. Mula kok terus mabur. Lah iya. Lah iya. Lah terus piye iki kok nyenyet ngene iki? Kang, opo? Aku kok barang weruh dandang mangur iki kok lek dadi ratu ning Ngastina kok kaya kendho ya. Lah terus piye? Iki molak-malik nang cita-cita. Apa kuwi? Cita-cita iki gegayuhan. Wah, ora modern. Ora gaul. Cita-cita iki kegayuan. Lah terus cita-cita kegayuanmu piye? Aku ya isih tetep kepengin dadi ratu. Terus ning aku pengin dadi ratu ning kene wae. Ora edan lho ning. Iki kayangan, ora peduli. Aku tak dadi ratu ning Dandang Mangure kedatone jenenge Kraton Dandang Mangure, aku yang nglenggahi dampar. Aku ora duwe kawula, aku ora butuhke kawula. Tiwas kawulaku rusak yen ratune ora iso basa, ora iso tata krama. Ora iso nganggo unggah-ungguh kaya aku iki nek duwe kawula kawulaku mesti rusak mergo ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Oh, lah terus. Lah, wong loro wae. Wong loro piye to iki? Aku ratune kowe patihe. Gah. Wong grengkul kowe lungguh dampar terus Kakang Patih. Aku le wangsulan Cilaka. Aku le wangsulan nganggo konyong-konyong keder. Hus. Wong isaku ya ming kuwi.
Wis butuhe kowe manut karo aku. Manut piye? Aku tak dadi ratu, kowe dadi patih. Lah terus sandangane ya kaya ngene iki. Ora. Kowe ora ngerti kok iki kayangan. Nek ditonton tata lahir pancen alas. Ning batin ning kene iki kayangan. Kene wangunan sing apik, sing becik tur ya sugih. Kaya kayangan-kayangan liyane kuwi. Oh ngono. Heeh. Mula gunakno permono jati. Permono bakso. Permono jati to. Permono bakso. Kaya petruk suwe-suwe. Omongane ting trebung sak penake dhewe. Ana ora ngono teneh nyenyet bani. Iki do kesel kabeh mangapke cangkeme wis ora gelem kok. Yo saurane tetep aku tetep berusaha. Lah iya. Lah nek ngono terus aku tak saling karo ratu engko saling karo sandangan pati yo. Yo, engko tak goleke sandangane yo yo manut ni yo. Jadi tok sandangi pate po warok. Lho. Kok warok iki piye? Lah iki kok brengose kuandel banget. Kerie nang irung ni. Wis ora apa-apa dibetah-betahke. Kire tanggo nyerot ambegan iki rambuté mlebu irung kabeh. Nek tanggo nyebul metu irung kabeh. Dadi kaya apa kae lho. Mak strup sor, strup sor. Dibetah-betahke. Yo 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 yo. Aku arep dadi ratu nang Dandang Mangure. Ya sak karemu. Kowe karo aku. Apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih iki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Weh lah. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek, dengkulmu melosot. Candrageni kok bakul rek ora. Ha terus aku ngau pati sapa? Sakarepmu. Aku tak anggo pati Jaya Aluminium. Piki ngawur wong paling nganggo aluminium. Lah sapa aku manut iso. Aku nek kon golek jeneng ki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Ah. Gah aku. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni, kuwi asale ra kowe putune Eyang Baruna. Bis. Udu. Eyang Baruna kuwi dewa. Heeh. Mm-hmm. Mapane ning Banyu. Mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawarih. Wo, apik to. Candrawarih. Ya wis manut. Kota anggo jeneng Patih Sengkuni. Ulus kuwi sono sing duwe. Kuwi isih wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang. Men kondang anggo jenenge wong liya. Ya wis Candrawarih. Candrawarih. Kakang Mate Candrawarih. Apa? Yayi Prabu Candranata. Geni, geni. Geni. Ayo dina iki mlebone kedaton dhisik mengkong ngrembug babakan Kanalindran. Yo, aku tak dawuh karo tu menggung Candramawa. Kucing kuwi. Hah? Kucing kuwi. Candram. Oh iya ning lali. Tak kira nek ana Pak Tumenggung, ora ana Tumenggung temengan kowe ratune aku pati kowe mung wis mau loro iki. Oh iya. Wah ora gayeng sepi banget ratune. Ora apa-apa sing penting aku ra iso lakon dadi ratu. Yo yo wis. Ayo mlebu kraton. Mlebu ngendi? Mlebu kraton. Ya saya tak derekke Yayi Prabu Candrageni. Kakang Mate Candrawarih ya. Saya
Lah kok tadi malah kaya ngono mangatine wis anggene. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak damper. Nego utawa kayuwanganing dandang mangore dheweke lenggah minangka nata ing dandang mangore patobat-tobat pukulan kula nyuwun pengadilan pukulan. Ah, blegegekugek. Sak dulito mel mel. Dara. Enten apa, Gus? Kok janur gunung kadingaren niki marang dara kula katelune pisan. Rawuh enten karang kadempel. Dara Kresna, dara Werkudara, dara Janaka. Nggih, Dara, kepareng abdipun Nala Garing Cemadung dawuh. Nggih, Gus. Kepareng abdipun Petruk Cemadung dawuh. Nggih, Den. Wonten menapa? Menapa badhe ndawahi pidana dhateng Semar? Weh. Lah salahku ki apa karep dipidana? Mbok menawa kowe duwe keluputan, Mar. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti dina samengko diutus dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Kabare ingkang sumebar warata yen to dina samengko wisanggeni dianjabel negara Ngastina. Weh. Ndara wisanggeni. Iya mancen mengkono, Kakang. Pancen ya satriya ndugal kewarisan. Mula nuwun sewu. Mboten aneh nek napa sing dadi gegebenganing ati tumuli kedah kaleksanan. Ning niki mbebayani lho, Den. Mergi purnaning lalampahan pendolan Kurawa menika sampun wonten kodratipun piyambak. Nek Ndara Wisanggeni nggih gemangsa gelak wanci, napa prayoga kedadosanipun? Mangke menawi wonten welaking Jawata mboten namung para putra ingkang kapitunan nanging badhe ngembet dhateng ndara-ndara kula Pandhawa, Gus. Semare Kaden Prayetna samuriris eka balik kong titiyani gandayani Trisunya Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing mula kangkung sangka kuwi Kang Semar ayo aja nganti keri ndak kanthi prapta ning negara Ngastina ngelingake lawan Wisanggeni. Yo Semar kuwi aja nganti keri Kakang Semar Atmaja Murga nganti aja nganti keri digelak prapta ning negara Ngastina Kakang ngeling-eling lawan Atmaja kuwi Wisanggeni mundhak ora prayoga kedadeyane Kakang Royotoko. Anggih Ndara Kungga kula dherekaken mareka ten prayekna smuriris
Iyat langan ing kalangbana gelar mandahan moncar tinon lir kekonang surang sorot ikan badan om om kakang narado menang ini milo kayiwangan katingal hawa panas menika jebul wonten suwanipun permoni ngabian toro kasihan makaten tumuli timbalan nomor 200 dene Durga suwan ngabian toro somadu adi pramesti kakang rudo lenggang yang langkung merayuki ainyek ngestaken dawuh permoni raharjo sak prapto kita nareng sambi kalau pukulun bekti kula konjo iya iya Durga luntompo ora liwat pangestu lun tampanono kula meninggo jimat paripindayan ning kasantosan apa to sababe dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan pukulun wale-wale menapa sowan kula namung badhe nyuwun senjuk to pitulung dateng paduka wangadi pukulun apa to lire dene kita matur ing kaya mengkono mugi andados ning ngawuningan pukulun dinten sak mangke kayiwangan dandang mangore dipun risak lan dipun bedah dening kaya paduka pun wisanggeni anggenipun amberung dah tanpa pitung ing sekawit wisanggeni menika nggadahi pengajab kepengin dados nandur wonten negari Ngastina nanging sareng Duryudana melajar nyuwun pengayomanipun ingkang abdi pun pedhari Durga wisanggeni tumunti angoyak dateng melajaripun Duryudana ngantos prapting wonten ing dandang mangore tumuli wisanggeni damel geger dandang mangore mila ingkang rayi trima kepelajar wonten ing kayiwangan jalaran sareng kula waspaosaken saking katebian pukulun menapa mboten nami wisanggeni menika ngasoraken derajating kadewatan wisanggeni tumuli madeg nalindra wonten ing dandang mangore pukulun menika ingkang kedadosan wonten ing alam donya pukulun kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ong wilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng lha kok dadi kaya mengkono pakartine wisanggeni milange saking menika pukulun terus sanget panyuwun kula kepareng paduka mbantu dateng jasad kula sumados sak mangke paduka ngemutaken dateng pun wisanggeni kakang Rudo menawi wisanggeni kemekaten menika kala wau sampun nerak pacak nerajang perbatang menawi wisanggeni purun kula emutaken lan saged kula emutaken wisanggeni boten badhe nampi dudukan saking ulun nanging menawi wisanggeni hambruk boten sagedipun emotaken kula pribadi ngebadhe amatrapi pidendan lawan wisanggeni ingkang ngatos-atos lho Di kakang Rudo kasinggihan mekaten kakang kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung lho
Paman Sengkuni? Nggih, kasih nggih mekaten nggih. Melajar-melajar wonten menapa, Paman? Ngaturaken ketiwasan. Negari Ngastina sak mangke bedah. Krana pokal damelipun putra Waduka pun anggir Wisanggeni. Anggenipun badhe ngrebat negari Ngastina saking astanipun sinuwun Prabu Duryudana. Satemah sak mangke anak Prabu Ngastina kepelajar. Malah kula waspaosaken saking katebian Wisanggeni angoyak dhateng tindhaipun Nata Ngastina. Menawi mboten klintu, jumujuk wonten ing dandang mangore. Duh, sinuwun. Sinuwun ing Darawati mugi kepaduka parenga angemutaken dhateng pun Wisanggeni ingkang putra. Sampun ngantos kedelarung dalaran nggenipun gadahi pakarti ingkang kados mekaten. Satemah damel geger jagat saisinipun anak Prabu Darawati. Weh lah dalah Werkudara ayo. Wah ayo. Kati